Mak iya. Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa sing nembang? Yo Nduk Ken nggih tamba kangen Nduk. Ayo. Coba jumenenga cublak-cublak suweng Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Ya toh berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis yoan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati ki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini kuwi bojone Kang Sis yoan sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Nggih, karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Yo gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Yo salam-salam kagem sedaya para lenggah Nduk Niken Iki Salindri. acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune, kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontone ngono didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi
jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke, ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo seenek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pamene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wes piye ya lek nerangne. Ngene Nduk, iki lho ya. Wes ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Nah, iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, sing rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak. Lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing diketoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis ta susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki
kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Nah, kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruruh ae. Mula lek urung roh iki dudono lho, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya? nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkar-mingkuring karenan marati Bobote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masya Allah, mak kowe iki anci-anci apa Nduk ning kono? Kursi. hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah cah cilik lanang wis sunat apa urung? Urung? Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nek nganti kecepit disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh. Nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh. Sinopa sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu
luar biasa. Ya. Ya, Nduk. Kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya, Nduk ya. Nggih. Oke. Sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke. Rapi sonompo bakal tak jogo yen turun tapi samreng kang kuwasa mas kowe sing atas sayang ralilo aku kudu kelatan kang mas mesti Luar biasa, tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, borek tenan.
Yen nggen sound system kaya nek sound horeg yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik Nduk gentenan ayo. Nggih. Nggih Pak. pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten. Sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda. Kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Ayo. Wah. Luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan nika nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodo lak panganan tok. Nggih. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi ngertos niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Siap. Pak Lucy Ponorogo. Lah iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampe nambak wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85. Niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. maksudnya tegese open-open manuk. Pitik niku kula remem. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman iki lho sapa? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Nggih. Lah Mbak Kesinu Jinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus? Pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. Wah, iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjono. Nah niki Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula Semarata. guwedhi dhewe dawa ngadeke sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya Kudune napa? ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. iya. Terus niku dinobakne meleh kalih Bapak Anom Surata Nduk Brahman kuwi udu kewan tegese tak artene Brahmana. Wah, iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah, iya. Pangestune nggih ngoten tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris, isik pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya itu mlumah. Saya tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung ngerti, Dek. sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses mudi kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang Kabeh umur. penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut ndan. Anu mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kering kete sak grontol-grontol. Antem Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Oh iya. Bu Lurah nggih kembaran Wika, kula ya? gedhi dawa BK.
Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pomo dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Kalah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik untul-untul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colongi. Saiki ku terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampean kawat memeane lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe prek guyu kan dikira mak lampir. Nah, iya. Oke, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Ya rabbal alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Alah Gusti Allah. Nggih, Iya. Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Sunatan. Nggih. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku nggih. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Ampun iki? Nggih, dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar nyingku aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Artinya Jajal apa? piye Pak Lurah piye genteng ngono lek buet jumenengke. Ngono. Ya ta, Bu? Berkenan, Bun? Berkenan? Oh, berkenan ya, Mas, Bu. Kalih? Yu Yamini. Oh, siap. Kalih Bu Haji. Nggih, nggih. Wiwi tane nyingkar nyingku lingsem yereke mutan tak kentune dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho. Kok dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wangi. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, nggih sehat nggih Mbak Kong. Nggih. Iya. Wong tot anugerah. Tapi lek wong penggemar ning nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Leres, Nggih to? nggih. Heeh. Mbak Niken ayu iki mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mambu ora. Lalampar kangka guri Nano. tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo Gubuk Asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo Mbak. Yen liwat aku kelingan gubak ae lemas piye tak leren lemase Ya, iki lho ciri khas e, Nduk. Ya. ing jagak kabak tulisan warna abang
mburi kudu nek Mas. Tanapa bangkal tanpa krasa. Mas. Asik. Buat abot Malih, Mbak E. Kubek kae Panawati lo Mas. Wiwit biyen Tomas. Masa iki lo Mas. Kubek kae kabeh. Cerita lo Mas. Katanya pasti nganti gak cerita. Oh, Aku ora tau ngerti garamane dudu mak rek. wis ngono kuwi pancen. Rek ngoten niku. Karai luar biasa. Enom-enom arek sinabuh. Heeh. Yen sinabuh jenengan kok mboten sing tuwa to? Mbak tuwa sithik tak pateni kok, Mbak. Lah mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom. Ngono lho. Iya. Jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. 2 aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Ora percaya jenengan mirsani mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lak elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Ayo. Iso njuwo bros ngono ayo. Malih Mas E. Iya, Mbak E. Monggo Mas E. Iya, Mbok E. Cet. Ki rumah saya malah kelingan. Anyel mboke kaya mbok-mbokan guyangan. Lah kula riyen mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula estu wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikira anyar. Heeh. Tenang, kula karo Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malah ya. Nggih no. Cadatan sak jroning ati. Datan lontor Mas. Saya marep ati. Aku kowe dadi garwa. Margoner Alon-alon Mas E. yen liwat aku kelingan Pinter. kubek kae tak go leret Pinter. ing cagak kapak tulisan Pinter tak sawer kok. Jogetnya kayak Jainul. Tapi pinter loh, kula ngetes sing ngendang lho hebat. Tekan ndi mau? Kontras. Ya iya Mas. Ya. tanpa bangkal tanpa klosa Marano Mas E. kubek kae nyimpen pati Wiwet. iya tomatos Pinter. kepunculan siji Terlalu nafsu kok kuwi. kubek kae kabeh
Brahman luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendangi lek ra profesional. Sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo, pertanyaane. Nggih, nggih. Sampeyan lek duwe bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngene. Yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to, ayo. Iso ngrusake terot kuwi. Ayo. Niki pangurutane pun diaturi luar biasa. Kowe lek sering ketemu mesti ya apal ya. Sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pakno. Heeh. Cakno kulit Magetan. Ayo. Matur nuwun Cakno. Nggih. Wah, aku sih wis timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kaya sampean iki. Maksud Cakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cakno? Cakno. Sapa jeneng sinten asmane? Cak Noval. Oh Cak Noval, Cakno. Iya. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng ana. Kok tak tukokne rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, No. Kala nyapa. Sampeyan ndongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakne oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, No, ora sida, No. Nono ki mbako apa to, Nono? Nah, mbakomu apa to, No? Tak tukokne, Nak. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Kepara nyato. Wah, luar biasa ini memang sarjana seni pilihan. Ya, matur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Iya. Ayo nggih. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengan niku jane kula niku wau jane pun mboten pengen joget to. Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu apa iki jenenge magnet. Malih melorot kok. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi malah aku kilap ae. Engko tak tukokne rokok no. Nggih. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan luar biasa kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapan ndi mangja lepas kula prei. Nggih to. Nggih. Ben iso kompak biasa lah cak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap. Yo genti artis Madangkara. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita. Ayo. Arum Bali. Yo, codedos.
Nalika superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Nggih, selamat malam, Pak. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh Pak, hadiah ini ku nopo? Jenengan kok Lah, tidak itu pernah lho, memberi Pak. kita hadiah ngoten lho Pak. Kok iso nakoni hadiah? Sampeyan ora izin melu nyinden akhirnya ya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya kok tampa Loh, kok iso. mboten Pak nek zaman sekarang itu ada self reward Mbak namanya. Lah itu, Pak. Apa kuwi? Self reward, Self reward itu hadiah untuk hadiah. diri. Ya wis. Jenengan pemimpin toh Pak, pemimpin grup. Ha. Jangan dalang, kula sinden gitu. Ah. Ya jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan. Oke, Pak. gur ngono ae beres. Sok minggu tak golekne bros kabeh. Bros, Bros biyen kuwi lho apa? gedhoe lho. lha wi kan sok minggu dino iki lho Pak, napa? Ya ngono arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, Saya tak tukane bros wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto Pak, kita Apa? kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi gitu Pak. Berarti ya mau lho nong sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diweni ak dhewe. Lah Mau ya. digawa dhewe. Kok digawa malah. dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan titik. Kowe ora ngerti, ning Nganjuk ya Kiai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok ini ke duwe ora ilok. Lah Napa? kenapa? Ora pantes. Lah napa Pak? Lunga dipangan pipi gombel. Loh, enggak. Itu tuh tegese ki jenengan niku amanah, Pak. Mosok sampe Pak Wabu kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Betul niku, Pak Wab mau ngendika Pak Wabu ngendika lek ora ngerti to kowe. Apa? Nalika masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku ya ora percaya ya. Ah iya nggih. Wis bareng nyono aku ngodidum karo kanca-kanca pengrawit kabeh. Yo. Iki nyo tampa. Ngono ngono. Ya. Kira aku cetil. Aja diumumne aku dalang cetil ya. Lu yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Hah? Lah Yang kok bilang tanganmu Mbak- nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane apa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditamani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah. Kanjeng. Takut celuknya ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas Ya. mboten? Heh? Ikhlas mboten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne wis tampanono ngono. Mbok yo sing ikhlas sapa, Pak? Yo ikhlas wong kuwi dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kok ya ngono kae. Nggih, ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Oh iya. Ayo, mulai jolono nganggo tembang sing apik ta loro. Arep nembang apa? Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah iya, nggih Kusuma Wijaya. Nggih. Coba diaturake Winong Nawangsih Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke.
Terima kasih, terima kasih. Nggih.